andine kabeh kebekan saking taranggana kang warata tanpa selo lagi tindaknya sang Pandhita Durna andheraken Pandhita Talkanda sang Mahatmawar Siwa Bisma nganti prajurit segelar papan saking nagaring Astina lenging cipta sedya angluruki batang sayuta wonten ing nagari Wirata lampahnya sanggya prajurit nagaring Astina akarya nglobolake ulu salumba saengga bisa ndadekake gara-gara bumi konjeng mandelong kang langit samudra kocak sumamburat kaya kinebara banyune goyakan gunung-gunung lemah bengkak mawetu geni katempo bayu bajra ngakoso jumegluk kasriring samrana kekayan gengrebah pindha den babati prabawane gara-gara gara-gara ingkang temumping jagat raya sakti pinangka angermati mijilipun Kilurah Semar Badranaya putra cacah 3 Kilurah Nala Garing Petruk Sumawana Bagong ora mung kalhuruk sawetawis jagat raya ingkang katempuing gara-gara lapit wutinipun banjir bandang warik watu udan barat salah mangsa ana ketiga dawa sedinana lindhu kaping 7 dadan saronte wang padha kepareng anyirep nang gara-gara netesaken tirta Panjita Nirmala wonten ing jagat raya sinareng jagat raya katetesan tirta Panjita Nirmala srer padha sakala apa nang gara-gara sreping gara-gara Kilurah Semar Nala Garing Petruk Bagong samya suka-suka wonten ora-ora ombarire
Kang Gareng. Itu kaget aku. Dadi kowe metu jedul joget kok ora joget. Aku selak kangen kowe. Pirang-pirang dina ora ketemu. Nek ketemu ora apa-apa. Jagongan. Gong lemu awakmu saiki. Open kok. Wah, gopen. Wah, ora bojoku ya lemu. Ora reti aku. Bareng bojoku saiki ajar sinden. Wah. Awake njero lemu saiki ayo. Bojomu kuwi yo galak terus. Oh. Bojomu. Bareng nyinden saiki galak. Aku kerep digalaki. Maune aku sing galaki saiki aku sing digalaki. Rawani kowe. Ya kala mangsa wani kala mangsa ora. Oh. Kowe reng aku rukun-rukun saja nek aku karo bojoku ora ono. Karo Mbak Yumu ki aman. Oh. Mundak cilik awakmu saiki karang faktor us kok ya oh. Ya ning pancen kesel leren sing nom kon maju. Nek nyawang kowe iki jane wis mesake. Ning nek ket biyane prihatin karo makmu cilik. Lha awake iki dilemok-lemokke meneh. Ora iso ten. Yo digawe slow kaya adate kae lho, ora pokoke digawe bebas.
Bebas piye? Wis saking unek-uneken wis. Sing ora-ora. Dinandi Reng. Iki ning dusun Sangkeh, Truk. Ujube wis dibiwarake ana acara limbukan mau awake dhewe saiki ning kari seneng-seneng warak ngono. Nembang karo joget. Sindene ana 6. Sing enom cacahe 3 ora ngerti apa-apa. Sing rada dong cacahe ya ana 3. Oh. Ning endi bojo kabeh 3 kae. Oh, ora ngono. Nek sing 3 iki isih legan kabeh ning aja digodhog kuwi cah ora ngerti apa-apa. Oh. Ambek tok warai wis ora kena. Ora pareng. Oh, ora pareng ora. Aku nek weruh bocah-bocah kaya ngono kuwi aku ora duwe daya piye. Kejaba. Sing ora. Kowe malah wadimu arep wiyak dhewe ora. Nembang karo joget ya. Kowe sikik, Truk. Sing apik suarane. Ayo swara ki faktor usia ki ya kala mangsa sok swara ki sok gampang entek. Lah ning aku rung tau weruh suaramu entek ki. Ket enom bladek ya ora tau entek. Saiki sumure swidak ya ora entek. Ya ming napase rada sengkil-sengkil. Ayo ora apa-apa kan. Nyuwun tintingan nyuro Mas. Nem ro slung. Ngrasake suwan ket mau karo gong ning gandule adohe aja mah. Wong jelung. Pancen ajaran anyar ki ngono kuwi apa piye? Kuwi jeneng nekso dalang nek kaya ngono. Mangsa kok sing ora-ora. Nembang irim-irim laras wangi. Oh iya. Kaya adate kae nyugata para sesepuh. Lah ning suarane ki surapati rada watone tekan ngono wae. Ayo kanca ketang rayang guyub rukun kanthi lila lair batin anjunjung nusa bangsa srana kurban bondo donya lan pikir lamun perlu timen supaya Indonesia merdeka tetap merdeka yong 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 piong nyoh anakmu mongen piong
gun nalalalal gan nalalalal. Oh adikku di ora duwe adi loro telu kejaba mung kowe. Inggih Kang Mas. Dasare anake bapak iki bagus dhewe ya mung kowe. Inggih. Suarane ya apik dhewe. Inggih. Mula ya laris. Inggih. Nek diarep wong tuwa ki njur matane kimpling-kimpling. Inggih. Kaya mata kirek. Wah. Malem kok patamu kaya ngono ra. Dadek apa, Truk? Lah ning nyura ya. Nyuwun anu wae. Tetanggung, Mas. Ora. Sing ana kiprane. Ayo nyuwun apa ya? Arep nyuwun rujak jeruk. Oh. Sing nganggo bawa. Wah, iki. Ya iki kudu si nandhan ora nandhan ora ana win-win aja. Win ra ana. Pun jajal bulan, Panurung. Ayo bulan bawa rujak jeruk. Sinau karo Mas Rizky. Awor Mas Rizky rasa suwe-suwe seminggu. Mesti ajur. Sing ora-ora iki. Ayo, nah. Dereng wantun. Oh, dereng wantun ya wis. Ya mboko sithik ya nek sesuk yen. Sinau nok ning sanggarku nok. Men dilatih karo Mas Rizky karo Mas Santun sing ngrebab kae. Kae suarane apik nok cilik. Nek gedhe geber. Ya. Nah ya. Duet kalian Pak Sapa Nyono nggih. Hah? Wah, karo malah aja Pak Sapa Nyono, golek iki sing nom. Lah kula pilih sing tuwa do tuwa. Mas Santun. Lho. Mas Santun diduweti. Ya, nyekelne. Kang Mas. Ya. Bedeng rendang antang. Tung tok dlang. Tung. Kaya penyak. Iki dudu jatilan wer. Kok jatilan? Wong palaran kok jatilan. Ya. Mbak netole takkan dani. Gane cecawe sing agek tatake bantal kesusu. Apa kang tak tantengi Aku gawe rujak rujak jeruk ya, Gong. bumbune kuwi apa? Lombok uyah gula terang
Ngerti. Bang tir siji aneh. Kowe aku kang nyawiji. Kanthi ati suci sungkem ibu pertiwi. Nek bang tir loro ya iso. Bang tir loro kowe aku kudu jodoh. Lamun nyandang nganggo kudu kena kanggo conto. Nek telu lha kok embuh terus. Bang tir telu kowe aku sing bersatu. Lamun kabeh bersatu negarane dadi maju. Nek papat lho upama papat rakyate sehat-sehat pamong praja kiat-kiat negarane dadi kuat. 5,5 negara kita tetep merdeka apa 6 negara kita ayam tentrem sing tak jaluk 5,5. 5,5 iki kepiye? Kok njur nganggo tengahan. Ora iso gak kowe. Goblok. Tir 5,5 anak-anak kudu sekolah. Nah, terus piye? Yen wis ora munggah kudu gelem omah-omah. Rasa diomongi kowe iki. Siapre bagong kok le. Iki mau wah penak tenan rujak jeruk. Aku tau krungu sing tir ulek lombok abang kari ngulek lutek-lutek. Lombok abang pantes sedi sambel bawang. Iya kena ngono kuwi. Nek lombok ijo tir ulek lombok ijo kari ngulek lutek-lutek. Lombok ijo pantes sedi sambel soto. Nek lombok coklat. Lombok kok coklat. Tir ulek lombok coklat kali ngulek lutek-lutek. Lombok coklat kanthi sedi sambel terasi. Kok ora cocok. Ora cocok ora mulih wong klat kok si. Kowe yo ngawur kok. Lombok coklat. Dikai isi gak gelem ora mulih. Engko sesuk mulih dhewe. Wah. Bocah loro kok ngajutosan wae. Balikke ning Songo. Tak ngandani anak lanang. Nek Grompol Mataram iki larase Songo. Ora kok isih menyuruh nyuwun Grompol Mataram. Dengkul raja. Karang urung dong. Ayo mlayu nganggo proses mboko sithik nek ana ngene iki gatekke ora dolanan HP wae. Karang agak masa-masan. Buka bonang dados Grompol Mataraman.
Apa bu? Apa bu? Neng apa? Neng apa? Kowe genti Kang? Oh iya. Pelok barang. Kahanan regeng kaya ngene iki, mesti desa kaya ngene iki mesti padha njaga anane kesatuan dan persatuan. Bener. Mula bebarengan nyambut gawe bareng-bareng kanthi srana gugur gunung buka bonang dados.
Waduh regeng tenan. Kuwi mau gugur gunung. Saiki slendro sangka sapa? Sing kira-kira sanga sing meriah. Pasrahke karo sing nyinden. Oh iya. Pasrahke sing nyinden ki apa kuwi? Anu wae Mbak sapa ngono. Slendro sanga apa anembang apa? Nanggam ngimpi, oh ya Mbak Sasa nanggam ngimpi, oh Mbak Sasa ya. Waduh jan penak tenan ja. Doleren wis yamin kowe kok ora leren-leren kebiayaan tenan kowe mengko bocah kok kandhane ora gugu. Bendaramu Abimanyu neruske lagu kali. Lan rasa ana wasa tumurning jurang terbes kang ribandel bebondo hutan kasrimpet penjalen takut lauta sangapake gumregutan saya sengkut nyito bringgo kaya jrono di apa nyoto satriya trawita radra saksakan kasiring samirana mangidit Satria Tanjungan Dian Abimanyu kadya kemepat para kawan. Saiki punika perbawaning para yaksa saking Trihasta
Mulat ana satra bagus mangke singa nabdahan kintrang-kitrang kowe kidang kang gemprong pindha singa warung. Nyampe pang pating jeta nyandi watu pating galgak swarane. Thank you.